Mbak Wida sama Mbak Rima, tenan pora kok guyu ki? Ah, ra yakin aku. Oke, lagunya buat siapa nih Mbak Wida? Mempelai berdua masa lalu. Oh, mbaknya single parent. Semoga enggal entuk jodoh malih. Ajeng sing brewokan sing kumisen kados Mbah Kasito. Oh, boten. Lho risi-risi pinuk lho. Risi-risi Oh iya. Sing resik. Aduh, tawon Ya, nemen. Mbak Wida. Rono Adi. Bahtera Cinta mic-nya ambil sana ya. Aku kesel to Mas, jarian ngon munggah medhong. Terus munggah ngiri tekan selalu ngono terus. Mbah Kasito, mbak aku jumboke mic sijine, Mbah. Ngongkon sing ndek gawe to kala-kala. Oh tak omongin ya, omongin siji kok. Mbah, Bahtera Cinta duet mic-e mung siji ke. Kurang siji. Mbak Devi? Halo. Oh, oke, duetnya kalih sinten? Kalih Mas. Oh, teng mriku. Jidan. Oke, boten teng mriki, boten teng mriki. Ah? Tengah, tengah dalan. Nah. Ora apa-apa aku blondong kok. Nyegat tamu. Oh iya nyegat tamu ya. Oke, mangga Mas, mangga. Sugeng rawuh sedaya mawon. Nah, ngono lho Mas. Bahtera Cinta ya, Is. Oke. Mana nih? Ya. Oke. Mas Didan, mic-nya dipegang. Sugeng rawuh. Sugeng rawuh Kang Mas. Ayo yuk. Arek. Cahaya ayu. Di mic-mu. Mbaknya ikut ya? Ikut yuk. Enggak apa-apa yuk. Beredar sang bumi mengintari mata. Oke, ini ada request ya. Mbak Wida apa Mbak siapa ki? Ngerti jaluane aku pasti ya. Rombongannya dari Mas Yesus. Nah. Untuk nyanyi ya Mbak? Nyanyi. Mas Jidan CS makasih ya. Terima kasih, nanti gabung lagi. Mbak, siapa ki? Mas Endi? Pakai spot ya? Rombongan. Oke. Kok saiki aku medune alon-alon yang betul ini. Atut. Trauma aku. Mbak aku digendong tuh Mbak Kasita. Mbak Devi? Mas Is? Nggih, tasih sesarengan karawitan kalih campur sari gugur gunung. Oh iya. Sama niko kaseng kunjung dening sound system cahaya nada. Ah iya iki bagi-bagi. Mbak rombongannya ndi ta? Puji Tuhan. Aku sendemok lho wis sah iki. Sapa? Lah lagune apa? Lagune apa? Kawin kontrak. Wah, tak nom-nom jaluane gaul ya Mbak Dewi. Apa? Sama siapa? Jidan, kowe apal ora kawin kontrak? Ya yo. Ora nama Jidan yo liyane sing iso duwe iki sapa? Lanange sapa? Kowe ya, Cung? Kawin kontrak. Aku kontrake ora iso nek ngarepe iso. Alah kawine kosek kontrak. Apal. Yo. Tak nom-nom kene iki gaul-gaul lho. Oh, ngerti budaya. Iya iki gaul-gaul kabeh kayak rombongane Mas Jidan wis. Kayak gare rombongane Mas Yesus ya. Belum kelihatan. Yuk. Iseng neng mburi ndi to Mas? Padha ndelik lho. Oh nganu, mecah ke receh ya. Oh iya. Ki nyawer. Ayo Mbak berdiri dong.
Nggih matur nuwun ngambali atur malih konjuk para kadang pisan kang nembe rawuh. Sugeng siang, sugeng rawuhipun. Monggo pasugata sampun lumadi samapta wonten ing meja dhahar. Para tamu Sampeyan kira entuk linggih. katuran Yo nyanyi sik. ngresepi saha ngrapi dedharan saunjukan ing sampun lumadi kaaturaken mugi rumeseping raos. Kirang Aya. langkung nyuwun pangapunten tetep pangan malih. Yuk. Oke. Lah aku mau iki sapa? Sapa Mbak Dewi tembange? Tembange kawin kontrak. Iki spesial Mbak Manten sing minta Mbak lho, Manten sawerane sing abang-abang. Ayo. Duete karo Duetnya kali sini. karo aku ya. Kowe. Yes. Engko 2000 wis. Hei. Sing ngakon kowe lunga sapa? Duet kok. Kowe iki duet ya mejet ya duet. Kowe iki aja ngewoke. Jare kawin kontrak lagune. Kan Iya. kawin kontrak lagune wong loro duet nyanyine Heeh. kan beda. Iya. Lah duete mbek aku to. Heeh. Lah iya. Lah terus sing ngorjen sapa? Ya kowe iki yang ngorjen ya nyanyi. Wah, tutuk e. Angel. Ngewoke. Wong wedok iki ya pancen kudu ngewohke, ya ra, Mbak? Pasukan jogete ndi to? Iya, saya nunggu pasukan joget. Lah iki aku nemu ayangku siji. Iki kok ora wong moto to prewedding apa piye ngene iki lho. Nah. Ayo ayo ayo. Nggih. Mbah sing anu mesrano lho, Mbah. Iki nyuwun ngersake cah nom-nom kutut manggung sak bawane kalih hampir sawit sak menika mangke diaturi kalih Edan. ora bisa. Kuwi kok gilirane Mbak Krisna kali Ibu Cindy. Ayo. Sak menika sing rame-rame sih ya. Joget, Mbah. Ayo sing ngene, Mbah. Jet, jet. Di mau. Aku nyicam jembel pun lho. Sini, sini. Akhirnya aku Jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk saja. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanya untukmu sayang. terus. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini Hanya untukmu sayang. akhirnya aku jatuh cinta beneran. Ayo, Mbah. Cintaku ini hanyalah untuk saya. Kentir kowe iki kentir. Ngene iki aku lagi bergetar ngene. Rame ta, rame ta. Ora genah pancenan kok. Nggih mangga nggih. Akhirnya aku udah melayu bareng balapan. Sayang, Mbak nganten we nyangoni lho sayang. Jenengan kok banget temen to sayang. Oke, sudah ya. Nggih. Mbak Wit. Mbak Wit, sudah Kan- terima kasih. Kantosan Mas Jidan terima kasih. Karawitan Gugur Mbak Gunung. Manten terima kasih sawerane ya. Pripun Pak Bud? Wangsul mulih teng Karawitan apa? Karawitan Gugur Gunung. Maksudnya iki lho, aku nek jenenge mun iki wae. Niki wangsul teng Karawitan apa sing rame-rame? Iya Karawitan Dandut rapopo. meleh mboten napa-napa. Oke, kalau wau saking Karang Taruna Wingking nggih. Kalau waos nggih lumantar WA sama nika lagu yo ora nyawer bareng to yo. Mas niki kula saking rencang-rencang Karang Taruna ngersakaken tembang Jawa kutut manggung mawi bawa. Iya. Sik. Kalian sak menika gambir sawit, gajah meto lho iki edan iki. Ana gajah meto bareng. Ana gajah meto barang ora? Oh, enten. Nggih niki estu nggih. Kula telepone rene nggih. Lho. Oke. Niki biasa Pak Jokowi, mboten sombong lho Pak Bu. Kula iki hubungane mboten sombong, mboten kemaki kula mboten. Niki Pak Jokowi, Iya. Jokowi Ano Tratak dadi niki. Niki apa? Sampe niku diaturi mboten? Diaturi. Nggih. Putut manggung riyen apa? Ya ene kok kutut mangga ale liyer-liyer sing mburi. Niki lha niki to Pak Bud nek mboten pirsa lho, kula mboten ngapusi niki. Nyuwur Semar Eko Den Prayitno engko bengi. Sambung apa. Monggo Mbak Krisna diaturi sing seragenan ya kenal. Ayo aturan Seragenan. Ya, ngadeg. Seragenan apa dangdut?
Ya sembarang manut. Oh, sembarang. Nut kadewasan panjenengan kemawon. Ya, aku dadi yang siawe. Piye to piye? Terenyuh ya kena, kedanan ya kena, kangane ngati ya kena. Aku duwe ide. Apa? Kusuma Wijaya. Ora. Apa gambar sawit tetep Ora ae. iso, ora iso. Aku seneng nek Gambar sawit ki engko bengi. musik kita pacane sik. Saking Karang Taruna Sidorejo. Oh, Karang Taruna nggonku Dik, ora kene Dik. Sorry. Oh alah, jebule. Kayak yo neh. Bribik-bribik senengane. Ayo sing Sragen Cik kowe Kusuma Wijaya. Maka. Oke, siap. Niki bisu. Niku pendiam, Bu. Loh, niki sik. Niku Di pendiam. ngomong di kowe diri kowe kon ngomong. Oh, sik. Kowe sik. Heeh. Ngomong. Iki ora iki ijal. Mak, iki meh rabi nembe dipingit. Iki pengendang letter plat AA, ngerti tak? Apa kowe? Letter plat AA lah undang ke rumah sakit jiwa. Jadi iki iso ngomong Genah. Agak. Ayo sawangane gek ketok lesu ya, Bu ya. Trenyo, boleh. Trenyo karo sapa, Mas? yo sanane. Aku ora ketawa-tawani. Ayo mbok menawa kok. Aku sampun sumadi. Alah. Ya gimana Mas? Juga gimana-mana. Loh, maksudnya lanjut apa? Nah. Iki kok ribut wae to iki, ora nyawer kok. Mas Putut manggungnya ndi yo. Non? Manis. Manis. Ya kudune Mas Lencung sing duwete. Manis Dik, kowe pancen manis. Iya. Masa iya. Masa ora nek masa iya ngono ki. Nyawang Mas Darsono lho kayak repot. Sing arep mujuki engko bengi. Gondone Kang Sekar ngono kira ya. Sinarengan kali karawitan. Napa, Pak? Gugur gunung nggih. Asik-asik kuyung kali cahaya nada audio. Lah gitu, Pak. Tebang sing diaturke napa sampe nika? Buke nyuwun manis. Sindir kok request barang iki khas. Oh gigi. Lah kono sing bayari kowe. Iya, aku ki wedi. Engko nek dipotong piye? Mulai ra nggowo apa-apa. Aku ora apal. Nggih. Oh. Nggih. Rambute Bu maksudnya. Manis Dik, kowe pancen manis. Enggak. Enggak lagu nih. Iya. Asoy. Alah keri. Manis Dik, kowe pancen manis. Tambah manis kowe yen ora lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Kaya bisa ngrotokake jantungku.
setengah mati aku naksir kowe Pasar Terimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge gedhot dires-ires dek bulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah tidak bertulang pandai bersilat eko watake wong lanang yo manis adik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngrotokake jantungku gandeng pasar yang pancen-pancen tambah gandeng yen ora seneng banget wong sok alit namine kempel ngarang itu sampeyan gawali gendong kembang mlati dik dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe Pasar Terimas ning Surabaya Ning Surabaya terus. aku ngerti sampeyan senenge godhaya dires-ires aduh dik bulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang tidak bertulang pandai bersilat iko watake wong lanang Lah nggih to, tebe pinangkane ya. Aduh pinangkane ketemune ning kene. Lah, Dadi cedhak to. nggih. Enak. Waduh tuh. Mas, Is. Pripun wonten dawuh? Niki piye Mas? Wis poneh. Gendingan. Nah, gendingan diwalik barang to ya. Oh, Pokoke ana gendingan. kala mosone rame-rame, ana kala mosone sing alus-alus. Ah, Dadi bener niki- iki. Nah, Bener. lho siji melih. Oh, bubukatmu. Iki sing njaluk ki lho. Oh, iya ya kok mangko kok tak kei tenang. Wah, iya iya. Mas, Is. Kusuma Wijaya ya, Mas. Kusuma Wijaya, sapi dulu. Oke. Eh. Pancen kok niku. Niku paribasan demit ora ndulet setan ora doyan kok, Bu. Lah uripe kula yang lucu Bu. Urip kula tak ada beli. Nggih, sariki Kusuma Wijaya kok terus karawitan meneh dibaliki. Nah, dibaliki sing asune. Lagune tak tunggang. Ngono kok ya. Oh iya, tembang Kusuma Wijaya. Nggih, maksudku iki ditaruh sisik kok tak katakan jam 2:30 kok baru ki karawitan. Lah iki soalnya kanca-kanca arep pindah tempat. Nah, nggih.
tempat tidur. Nggih, ngoten Pak Bud. Arek pacaran si Panglima. Yo Mbak Dewi sak lagu sih, ya. Lagu ini sing rame-rame. Ayo kesayangan kenal. Nah, ngonek pokoknya orang. Nggih, nggih. Sih tenang Mas, tenang Mas. Iya, tenang. Anteng ini, anteng. Anteng ya, Li. Aja rewel. Nek trimo gawe ade engko bengi. Bisa ono wektu-wektu longgar tenang. Kita nyanyi sak lagu sih gini. Iya, heeh tenang. Lagunya apa Mbak Dewi? Kesayangan. Ikan Jumbo Kali Suasana sama Niko. Iya, spesial mempelai berdua. Kesayangan, bareng kesayangan itu lebih garing tias ya. Iya. Lah ngomong selani wae kok. Iki Pak Sukar, iki kan anu paragone piyambak-piyambak. Sak menika MC Ketawitan. Lah iki MC Orden Tunggon. Nah, nggih lak ngoten to. Kan kok dibagi lho Pak Bud. Iya. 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 Oh yeah. Arek kalau iki sak Joseph Bono. Kang Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak
Iki judul aku rak dalan. Iki Ah, iya. tembang kasayangan sing ngripta nek ora salah Ki Bagong Darmono. Wis suwi banget iki. Iya. Lagune kesayangan. Iya. Aku yo duwe judul lagu kesayangan. Apa? Nek sing nyiptake aku. Piye? Sayange anake loro. Oh, anakmu telu Oh, kok. jadi telu. Siji wae wong. Ora nganggep weh siji wah. Maksudnya ki anake kono ora anakku Lah nah. anake sapa? Ya mbok. Wah, Piye? kok. Apa lagune? Oh iya. Oh iya. Heeh. Iki ki sing orjen rapik Pak Budi jan iki. Ning yo tutuke kuwi mau sing payu. Dibalik sing kene kuku sing duduk yo. Nggih. Ya sak lagu meneh. Iki aku piye siji meneh? Yo ora sak kesusu. Ya iki aku ana acara to. Aku Mbak Dewi sak lagune, Iya. engko terus Mbak Krisna golek ibu-ibu aran. Oke. Ayo ngono to ya. Kabeh nganggo las-lasan. Jadi nganggo tontonan, nganggo tatanan, nganggo tuntunan. Ora Siji meneh ya. Apa iki? Nggih kok tetep. Mbak Wida, ini satu lagi apa? Nggih, ngersake napa? Kadang kaneman sama nika. Mbak Utawi Wida tidur ya? Karang Taruna napa sinoman badhe dono swanten ing mriki mboten napa-napa. Kang Asmoro. Sama kamu ya, Mas? Duet sama kamu ya? Mas Ferry. Wah, Mas Bari, piantune Kang Pundi? Jidan, ayo Dan, aku apale jenengmu to Dan. Jidan yo. Ya Dan, Lintang Asmoro. Aku ge arakmu Dona yo. Nah, iki saka Juventus iki, apa iki? Yuk, Lintang Asmoro. Iya toh. Lah Jidan ge nganu kok rewan kok. Nggo gamelan iki. Iya pancen kuwi mak sing marake laris. Nyeksa. Jane ki maine yo ra apik. Mbak kasih tau perso piyambak lho jenengan lho. Mbak kasih tau ki nek kene ki tok ora krungu. Iya. Hayu. Ukur apa? Ora iso. Lho. Iya, oh ngene Mas. Menungsoe panggonan wong luput lali karo ino dadine al insanu makhlul khata wa nisya. Fer. Lali ne barang. Ferry ndi Ferry? Kowe Ferry kok. Cepet to Fer. Suwen iki Fer. Ayo Fer. Jadi apa jadi dulu. Iki yen wis tresno ora bisa dipisahno kaya temanten Saribit. Muga-muga ning jodoh-jodohan ngantos pupute gesang. Hanya maut yang memisahkan. Maut. Amin. Nggih, pamit boten apa-apa guys. Muga-muga anu ya selamat tekan omah ya. Ya selamat to ya. Aja lali ya. Ora sakti kan. Rasa tingatimu kowe. Sampe kok rencang-rencang anu wiyaga ya anu do mun sambut dugi standar kados Mas. Tidak. Oh iya. Yo. Aku namake kono ya. Yo perkara tambahan tak tambah ya teko gawean wae. Nggih, sarone terus sing banter Mas. Teko keri sing banter napa ya? 6 cipi. Monggo Pak Budi. Yo gentenan Mbak Krisna yo jumenan. Lagune apa monggo Mas. Ayang-ayang. Nah. Oh, ayang-ayangan iku penyakit. Ora iso. Yoga po. Ya, tadi ku yoga. Kok nyanyi lho nang. Apa sakarepmu? Kang Mas Musri. Katresnan Dimas wong ayu tak jaluk aja selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban
yen durung kabisa mengang kuasa kapas kowe sing tak sayang rani lon aku kudu kelangan nimas Musterinya. ati pengaku liti tresno iki Ayo Pak Musteri, joget Pak Musteri ya. dewa-dewa tegas mara kuatno ati anjur kurang anjur tresno datang kendhat saking tubuh tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci asejatan yen to aku siramu isenya mas kowe sing tak sayang rani lo aku kudu kelangan Kai Mas Musteri. Yo, kate ketuban. Tresno iki fantasi dewa-dewa tegas mara kuwatno ati kula anggun kulen anggun tresno datang kendhat saking tubuh karewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isenya dewa-dewa tegas mara kuwatno ati kula anggun kulen anggun tresno datang kendhat saking tubuh karewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isenya wiji Nggih, matur nuwun Mas Istanto lan Dinok Devi lan Mbak Devi, Mbak Krisna, Mas Istanto Sepatu kirisan. karo kadang pengendang matur nuwun sanget. Dari bisa dari. Sampun nyengkuyung Bobo Kasitolokso keluarga anggenipun gelar tasakuran mantu. Samangke monggo